Loh kok nyantai men to? Oh iya apa? Iki lah aku sepilno paket dapur sing murah enek apa ora? Oh paket dapur terong barang ya. Paket dapur iki Piro iki regane iki? iki regane 2.500.000. Loh murah iki. Iki 2.500.000 barangnya kayu jati iki iso dilepas atas bawah iso dilepas. Oh berarti modelnya sing pira knockdown ya berarti ya? Barangnya kena knockdown iki barangnya pintul ngene iki. Iki bahannya kayu apa iki? Engko Ini kayu jati real. Terus ngisore ngene iki. Nah, lembar ngene iki ngisore. Lah iki digadah wae iki muat Oh, iki. ya ada panci-panci sedeng akeh kayak ya kuat kokoh. Terus sijine meja makan kursine 6. Endi iki? Barang iki. Iki barang iki. Terus wis model keramik ini iki ya. Model marmer. Iki kursine 6. Mau ning pol barang ini iki. Engko pilih sing motife liya ya iso. Oh akeh berarti motife. Motife akeh ngono ane engko milih ya iso. Lagi nek aku arep tuku loro meja makan karo almari gerabah ki mbok regani piro? Oh, nek meja makan ambek iki tak naik rego 5.500.000. Kuwi engko nek tak kirim ning Jawa Timur ki iso apa gak? Oh, engko nek barangnya nek dikirim nang Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, kuwi tak naik gratis ongkir wis ora nek kei biaya. Lah pembayarannya piye Pembayarannya pembayarannya? COD saiki, engko barangnya teko dicek sik bener-bener kayu jati apa ora, engko nek bener-bener kayu jati lagi mbok bayar. Apa mbok transfer ya langsung iso. Oke, engko tak tuku tenang ae, Bos. Oh, siki sepino saiki. Oke. Monggo dulur-dulur ya, ready paket 2 barang 5.500.000 saja. Sudah dapat meja makan di 6 kursi dan almari gerabah di 3 pintu. Bisa langsung aja bawa admin yang ada di bio profil kita.